Kasih tepuk tangannya untuk Niken Salintri. Loh, isin piye to? Ayo tepuk tangannya mana? Ayo gendong Pak Go, gendong Pak Go. Tepuk tangannya untuk Niken Salintri. Rasane wong ora
Luar biasa. Iki ketoke kok ana perubahan sithik-sithik to iki. Bocorane anu lur. Iki mau Rene iki mau Dolan. teko salon langsung Rene iki mau.